Ya apa Pak Wi, pacu iki sida mudik ta ora iki Pak Wi? Lah, wis tak pidhoko lakmu ya kok ora dhewe ya. Karepe ya kepengin mudik lama lah sih. Tapi karepe pacu ngono ya Jawa Pak Wi, mulih ku dudono berhasilane merantau di Jakarta iku. Ya mek aku kan ngene, dudono keberhasilan gak perlu mudik, sing penting on duit saiki ya kena di transfer. Lah iya. Marono. Kaya pakaian yo Dik. Apa? Cancel Dik apa ning jene? Paket, Pak. Oh, paket. Yo, paket iku. Paket kantong iku ah. Ha iya. Lah iya, Des. Corona kok ora mari-mari. Yo kaya awakmu niku nggarai ta. Apa? Masen gak usah corona ya. Masker ndek pake ta. Iya iya cumane sampe mari dikeki Kapolres ae masker. Iya. Lah nek ngono sampe sama mbah ta, Pak Wi. Yo wis aku lak ndek loro ta. Mosoke? Sito tak gawe, sito tak umbah. Mari tak gawe tak umbah sing mari resik mon tak gawe. Iki lho tak kei masker sing dikeki Pak Kapolres. Oh iya iya iya, satu jiwa bersahabat, tuntas, terpuji, bertakwa. Ini apa Wi? Iya ta, ya titis ta nek ngono. Irungmu mbek lambemu tutup ana, ambune abamu iku koyo letak. Jeneng lek bengi traweh mbek ngopi Pak Wi. Lek traweh traweh tok, lek ngopi ngopi tok. Aja traweh mbek ngopi. Pak Wi, ya apa Pak jumbi ora teko-teko iki? Ha iya, wis lak budal iki ora teko-teko iki. Coba telepon Pak Wi lah, dia kan ya selak ana urusan liya barang iki te kirim barang. Sik tak bele. Yo telepon coba. Halo. Kok ora kena iki? Masa ora kena? Coba ya. Pindah ana. Halo. Oh, iki kena nek. Iya iya, Mbak Jo. Apa? Iya iya iya. Ya wis, ya ya, tak tinggal iki ya. Ya wis. Coba apa wis jare? Jare PSBB apa? Oh, PSBB Pak Wi. Jadi PSBB iku pembatasan sosial berskala besar. Ya. Jadi ada aktivitas iki dibatasi, sosial-sosial yang biasa ada lakono dibatasi sementara kan ngono. Yo, koyo instruksine Pak Kapolres Malang. Ya. Iku kan ade wis Pak Endrimar. Yo, bener. Iku kan ade komon PSBB memang sosial ade dibatasi. Jadi isolasi daerah, ade dilarang metu-metu luar daerah. Kuatire apa sih Pak Wi? Lah sing selama iki dhewe kawasan sing wis ijo iki wis sehat bugar, aman terkendali, sing jarang aman. Aman. Iya bener ngono. Pacu gak iso mule iku ya ceke ora nang zona ijone dhewe wis penak-penak ngene iki, cek padha slamete, padha penake ndang aktivitas kembali normal koyo biasae. Malah ora iso kirim jeruk ngene iki ta. Ya iso Pak Wi, kabeh ku PSBB ana pengecualiane koyo contone ade jek iso lek masalah iki ngirim jeruk jek iso iki termasuk logistik ah barang penting barang pokok. Lah gak iso ngirim jeruk ini lah wong kutho mangan apa wong kutho iki ya arep jeruk ya sembarang kan. Kae lek sing gak dilarang iki gak dilarang ya sing oleh beroperasi golongan contone obat-obatan ya panganan kesehatan menuku sembako lek kan kebutuhan pokok dadi oleh ekspedisi iya. Sebagian ya oleh Pak Wi. Penting ora kabeh Pak Wi. Iya iya. Cuma ade sing dilarang ngopi jagongan Mobile Legend sing kumpul-kumpul wong akeh. Lek sing masalah iki jek oleh Pak Wi. Ora masalah dadi. Iya iya. Kirim jeruk jek tetep lanjut. Iya oke. Ah wis, berangkat Mbak Jung ditinggal wis. Eh selawat. Wes ayo budal bismillah. Muga-muga apa-apa sing ndek kebijakane pemerintah iki solusi sing apik. Kabeh teko analisa medis, teko silup, teko Pak TNI data-data lengkap. Tugas awake dhewe manut ae. Ais budal des. Kopi tomorrow.
ya tak sempeli ta, ya cek aman ta.